Iki lho rek, tak reviewno. Lemari adah kelambi atau lemari baju. Dua pintu neng buriku iki ya. Dua pintu neng buriku iki termurah dan terlaris neng LA Furnitur. Regane 1.800.000 wae. 1.800.000 wae ukurane. Tinggi 1,80 m, panjangnya 1 meter, lebar samping 45 cm. Jerone koyo ngene. Lah, sebelah kene ono gantungane ya. Sebelah kene ono gantungane baju, sebelah kanan nggo lempitan baju ya. Sebelah kanan lempitan baju. Sampai nek pengen sing 3 pintu ya ono ya. Sing 3 pintu ya ono. Sik, iki Mas, rada mundur-mundur. Nah, iki 3 pintu warnane ungu koyo ngene iki. Regane 2.300.000. Dhuwure padha rek ya. Dhuwure padha, panjang depan 1,20 m. Jerone koyo ngene iki. Nah, koyo ngene iki ya. Gantungane ana siji ning tengah. Iki. Gantungane ning tengah siji, kanan kiri nggo lempitan kelambi rek. Nah, kayak ini ya. Pilihane motif isih akeh ya. Pilihane motif isih akeh. Nek sampean gak seneng motif sing iki, nggo pilihan motifnya jek ono macam-macam. Rene Mas, rene. Iki koyo ngene iki. Warna abang. Terus gambar manuk rek ya enek ya, gambar manuk. Lah engko nek sampean njaluk sing pintu sliding ya enek, sing pintu sliding ya ana. Regane nek 2 pintu 2 juta, nek 3 pintu sliding ini nek iki tarik ya, nek sliding 2.500.000. Untuk cara pemesanan langsung saja hubungi nomor admin yang ada di bio profil ya. Nomor admin wis ready siap melayani 25 jam. Untuk area Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta gratis ongkos kirim, bayar engko nek teko ya. COD bareng teko disesek lagi dibayar. Ono adep niki Mas.